Aduh, duwe anak situ dak payu-payu. Kapal kita gendong putu gitu. Apa sih, Mak? Apa? Ayo, pengen dulu dak payu-payu kapal. Mak nih kita kepingin gendong putu. Loh, nek masalah ngono, marine aku ono sing lamar, Mak. Arek ndi? Meneng wis. Ono marine tirene. Kok tak gawekno we putu wae masih loro, telu tak gawekno sampean. Nana. Iya. Marine. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bisa. Apa saya? Aku punya hadiah. Sopo iki? Ngapunten Bu, tak kira sapa. Ngapunten Bu. Iki bapak kula. Ngapunten sakderenge Bu nggih. Kula mriki niki wonten dadose. Kula niki nedhi kali jenengan damel toling ngoten lho. Terus napa niki setuju napa mboten jenengan kan ngoten. Toling niki ngetek mawon ngoten. Sakjane nggih terus terang toling niki nggih pun sampun enggak ada bojo sakjane ngoten lho. Bu, ngoten nggih sakderenge ngapunten. Kula mriki niki wonten dadose. Kula niki nedhi genduk damel toling ngoten lho. Kulon dipersetujuan sang jenengan ngoten sakjane tolen niku pun gak ada rakyat. Terus pundi? Diterami napa mboten? Ya apa, Nduk? Pengen seneng, Nduk. Ya aku ya seneng, Mak. Wong sampean bingung tok kate njuk putu. Ya aku nemen senenge nang Mas iki. Masih elek ini kan tapi manis. Duwe bojo. Ya bener le bojo, cuma aku kan gelem, Mak. Nggo seminggu ping pindho. Penting kan blonjo wek putu sih, Mak. Iya. Sampeyan temen. Bu, anu, Ya, pun, Mak. Turun Mak. Jika ora pilih asik. Iya, pasti pengen jaluk putu papa aku mungkin sedino Mak. Jadi rong dino 8. Yo, oke. Ya beres. Ya Pak yo. Iya, Ai. Le, mati rumahnya si Ayu. Tak sikat pisan aku. Yo, saking enom ya tak sikat aku dhewe, Pak. Yo.